Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kawula hormati dumateng para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh soho ingkang disepuhaken, lan dumateng para bapak juri, lan boten kesupen panjenenganipun Romo Yai Muhammad Ridwan Syaibani Masyaikh kula dalapan sedanten ingkang tansah kawula ta'dhimi lan tansah njenengan ta'dhimi, lan boten kesupen dumateng santri-santri ingkang sampun tilem. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh ingkang minulya, sing jenenge santri nggih. Sing jenenge santri niku mesti manut marang kiai. Santri manut kiai jenenge santri nyeni. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, wajib. Hukume santri manut dening kiai niku wajib. Datang Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 59 ingkang umumipun, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atir rasula wa ulil amri minkum. Al-ayah. Tak menika ulil amri niku luas pengertiane. Nek teng negara niku ibarate presiden. Lah nek teng pondok niku ibarate kiai. Awak dhewe ku manut kiai niku wajib hukume. Penting banget awak dhewe ku iso manut kiai. Kanjeng Nabi dawuh dateng hadis ingkang mulai mengatakan, ta'allamul ilma wa ta'allamul ilmi asyakinata wal waqar wa tawada'una liman tata'allamu minhu. Niki wa tawada'u liman tata'allamuna minhu. Tawaduk kudu tawaduk kudu manut gene kiai. Makanya penting banget kiai niku, penting banget bagi santri kiai niku penting banget. Awak dhewe nek tanpa kiai ora bakal dadi apa-apa. Nggih nuwun sewu nggih para juri. Ateges juri saged ngadeg ngenten iki nggih. Lantaran apa? Barokahe kiai. Manut kiai. Nuwun sewu nggih, Pak. Lah luwe kuwi tes dadi santri. Adewe tolabul ilmi golek ilmu kudu manut dening kiai. Makane kiai niku berharga tenan bagi santri. Itu, ngono sampai enek wong sing maido kiai jarine farming. Wah iki salah banget iki. Ade ngajeni kiai mergo apa kiai niku? Ustaz adine ganoke awak dhewe ora bakal kenal sing jenenge Gusti Allah. Awak dhewe ora kenal sing jenenge syariat Islam iku kaya piye. Makane Imam Al-Ghazali niku nate dawuh, fa'lam annal ustada fatihun wasahilun. Ngerti yo, nek guru iku buka tur gampang nih. Atine awak dhewe kebuka. Gusti Allah iku sapa? Gusti Allah iku pangerane awak dhewe. Sahilun gampang nih mlakune awak dhewe teng alam donya ning akhirat. Sahil gampang pol lak dhewe mlaku penak tentrem ning ati. Mergo nderek kiai. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya penting banget, makanya sampai anak unen ngeten. Laulal murabbi ma'araftu rabbi. Jikalau tidak karena dirimu guru, maka aku tidak akan kenal dengan Tuhanku. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya penting banget bagi kami niku santri ku penting banget. Ana wong iku iso ngendhek udan. Ana wong iku iso nekane awan geraji angin. Iku masih lebih berharga kepada seseorang yang istiqomah mengulang ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, makane Mbah Nabi Khidir jaduke kaya ngono. Tapi ulil azmi minal anbiya wal mursalin iku tetep Mbah Nabi Musa. Lah yo jaduke Mbah Nabi Khidir nggih. Mbah Nabi Khidir bolong perahu gak kelem. Ndoding tembok iso ngadeg jejeg. Tapi sing keramat ning ngersani Gusti Allah inggih menika wong sing nyekeli syariat. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, makane awak dhewe ku manut kiai niku enak dalane ditata. Nggih.
Dhewe ki mlakune piye nderek kiai. Makane onen awak dhewe gandol sarunge kiai. Mboten ngoten nggih. Nggih napa nggih? Ya kudu ngono, darah ini biru jenderal. Ora manut kiai jemput jam 3 pagi. Nggih. Manut kiai niku hukume wajib. Para rawuh ingkang minulya. Niki wonten criyosi santri nggih. Santri dateng pondok niku ingkang asmane Kang Sirot nggih. Kang Sirot niku dateng pondok niku mboten saged-saged napa-napa mawon. Ketok wong iku dipaido wae, arep budal ning ndi ku dipaido wae. Jan wong kok ra gene apa-apa belas. Tapi tirakate Kang Sirot niki nuwun sewu nggih. Manute dateng guriku masyaallah. Tabarakallah. Ngoten niku. Makanya saat niki mulai dados kiai Allahumma amin. Amin. Makanya dhewe ku kudu manut dening kiai. Para rawuh ingkang minulya, keranten niki penerbangan kula badhe berangkat nggih. Pun kula simpulaken mawon. Saaken sing ngantuk-ngantuk niki saaken. Langsung kula simpulaken bilih santri niku kudu wajib manut dening kiai nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Santri gak manut kiai ora nyeni belas. Yakin manut kiai boleh sukses nggih. Cekap semanten anu kawula nitip kata-kata wonten rambut kecelup santen. Mbok bilih wonten luput kula nuwun ngapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.